Aku seneng ngerengi kama sitra. Ya. Muka berapa ceraya sentosa. Apik, nah itu ayah yang menyangkut. Menyangkut dong, apa menyangkut dong? Ini dilo ini cangkem ini lagi dari nututi. Biasanya tingginya bisa tapi aku ngono to. Dan ini karo Jogja ini. Sekarang gak sugih kok. Ayo sugih. Iki aja ngono kuwi. Masalah iki aku asal kok kono yang rene iki berat dari awak dhewe. Lah iya tekan kene malah mbok kaya ngono iki ra apik. Aku ya ayo dadi anyel to. Lah kok kono malek pelokne sendiri gampang. Lah iki telak ijon. Wah itu lagi anyel lho. Oh iya. Lah nek kene iki pelok dhewe. Menyangka royalti iki wis ra iso rasa parikan. Tak ajarine parikan ki aku pinter. Menyang pasar. Ndelok wong mancung. Ya ndelok wong mancung terus. Nonton wayange padha. Aku seneng kekancan karo kacung. Dasare bagus. Wis biasa dia iki soalnya tau ditoke lho. Saluran Muhammad. Nasional. Puji Tuhan. Ulo salam dhisik. Nasional puji Tuhan. Yo, salam dhisik sedulur Jojo tadi. Salam dhisik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nama. Salam budaya. Halo para kanca-kanca. Matur nuwun sampun diiringi nggih. Nggih, kami. Sing lucu nang to. Iki wis lucu lho. Ngene iki karo mikir. Ora iso ngene iki mergane jaga spontanitas e. Kaya opo wene ini gak bener dinasa. Enggak pambul lali, Bro. Tapi ya biasa itu. Niki jare nopo niki iki? Iki acarane opo? Nah, kalau niki ra ya ketoprak lho. Lah ketoprak iso ngendi? Iki penasi sopo? Ya yo, pentas warga UKM Kamasra. Teko Universitas Negeri Yogyakarta. UKM ngerti artine ora? Ngerti apa? UKM. Aku ngerti kowe. UKM Pak padune untukmu kemajuan promosi. Aku wis ngerti. Ya syukur anu yo untuk apa nama setelahnya ya jelas apa? A. Keluarga. Ma. Mahasiswa. Senang. Terampil. Jadi mahasiswa sing terampil. Terampil ngopo? Wah, terampil ngomong iki mau ya. Berarti bino macam kelanjutan ini mau tujuan dari mahasiswa UNJ. Nggih, Pak Dadang. Lagi salah dengan keluarga, mahasiswa. Dok nek kuliah, iki mangkat tekan akhir. Ora metu bolos. Ora gue ngomong sesuatu. Aku lagi tekan pakilan iki sido. Parsene iki seni. Seni. Rane iki tradisi. Berarti keluarga, mahasiswa,
seni tradisi. Berarti ini kalau dari organisasi mahasiswa untuk wadah berkesenian. Berkesenian. Oh, seni ini kene kabeh. Elok. Dengan adanya kowe belum selesai. Iya ngomong. Kene iki wadahe kanggo kanca-kanca sing seneng seni yo ning kene iki. Lah iya, tenang dengan adanya kesenian ini untuk menyatukan persaudaraan. Iya nek ketemu ora iki lho. Ala pemersatu. Oh, tadi dah. Iki aku ditaruh mana sih ya kamu pakai makane gitu. Dadi ala pemersatu bangsa iki lah kesenian tradisional. Khususnya Jawa, kayak dhewe sik Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, kuwi belajar kesenian nek Kama Sutra. Dadi nggo relasi ngono kuwi lho. Undang berarti lho. Undang lho Kama Sutra. Pentasnya sing ndi berarti? Wes nang ndi Pak. Ning kono ki yo, ning ndi? Kono Prambanan. Endi kono ki? Yo kono kuwi. Kono ki akeh. Kono iki yo kene iki. Pasar endi? Kembang. Betul. Jadi sepintas yo ora kabeh. Ayo, aku dipaneng kok kanca-kanca. Suku rawit karo sukun. Cakep. So, pengrawite tambah sukun. Apa? Ora ada di. Aku ya. Burung akeh. Kalau ngomong ngono iki ngelak-ngelak aku piye? Teka-teka nggo kantong aku ora ada di. Ya. Lah maksudnya Kama Sutra iki ana pirang bidang to, Jon? Ana 5. 5 iso. Sik nomor 1 Nambuan mau. Nambuan. Heeh. Karawitan. Karawitan yo tinggi. Kabeh. Karawitan nek Kama Sutra wis do ngerti kabeh. Kulino ngiringi ya. Ngiringi ning kono mau. Ulur kambang iki mau. Terus apa meneh? Tari. Tari saya mau. Harapan mau. Teater ya. Teater iki sing ning harapan iki mau Joan. Harapan kabeh. Ning harapan kabeh kok tenan. Sik ke papa iki anu. Jane iki ning kene iki ora sopan yo, dalam yo ora pentas ning kene iki. Oh, kowe iki mergone rawuh iki mergo ora pentas. Oh, ya dasare yo halang sok. Apa sok? Sok payu sok ora. Sing ora pedalangan. Lah jaremu 5 iki. Sing siji bidange arep sebut kene-kene iki ora penak. Lah apa? Lah kaya dene iki mlebune ning bidang apa? Iki multi talent ae. Bidang apa? Iki apa kok iso? Apa? Cara dene apa ya? Dagelan. Dagelan iki mlebune apa kuwi? Embuh. Penggubuh. Lagi penggo ya. Ora kakek ngop berarti. Iya. Ora kakek mau. Oh ya salah. Walang kambang. Walang keke, walang keke. Kambang. Sorry wong aku ora ngerti. Kayak rame-rame ki alhamdulillah. Kau ini sini. Weh, sopo iki? Gua dulu dene iki lho. Aku sekolah pasar. Sekolah pasar Kembang, Mas. Boleh. Dan langganan kono. Sampean di langganan Mas. Ngopi. Lah kuwi jarene kuwi ya bar pasar to. Aku ora ngomong ki kuwi lho iki mau. Lah piye? Aja ngomong iki.
Ini sesuk. Oh iya. Ini kan kasar kan. Ini sesuk. Cakap pasar itu apa? Saya sih. Aduh, saya. Saya apa? Kentang diparut, digoreng. Apa nek? Udah kangkung. Sepo. Apa nek? Oh, enggak. Oh, kerja aku sitik ngono lho. Iki lak bukaanmu kene iki mau ngelake. Kowe anyar, Jok. Kayak erane iki ini. Bisa selonjor jiji. Wah, boleh kape ji. Oh, kape. Ayo Pak, kita kira. Bukan sih, bukan Cici jenenge susu ki siji. Nek loro jenenge susu. Lho. Ah, wis tau mati ndek wingi. Lah nek telu bokone ngendi? Lah nek telu bokone ngendi? Manuk. Manuk. Biasa kan ya, Mas. Ya. Anyar iki kok iki. Pemene takut terus nek kabuk ngono. Peh. Aku pesene kopi. Nek kok teh sepuluhan kok sampean. Ini tuh Spesial. Karena Iki paling. Iya, iya. Yang bunda apa spesial ini? Dok kampung. Ora, dokmu. Memanismu tayo akhirnya tuh gak persiapan kamu latihan ini ngomong pengkerawat ya kali janji nih kok telung dino kalau pengirat tadi Kayak selama kan mulai ini payu gitu teman-teman Anyar, Mas. Ya mergane aku suka pasar to.
Belanja sayuran sambil ngene ae lah tak kira. Tidak layak jajan. Ya, kalau ki masalah marah maju saka ngendi? Matane marep maju saka ngendi? Kok iso rasane aku sok. Ya, apa e? Apa ini yang tinggal di sama ya tata ditangani. Lho, sampe ketemu nek. Ditangani Sampe sare yo sitok sampe ketemu. matane maju saka ngendi? Kok iso gaya? Menawa enek sing rumah iki ra penak. Kowe ngerti ditani. Ngasih omahmu disaloni kan? Ojo, iki wis rusak ngene iki lho, jarang bisa runi kan kok modele kowe piye meneh. Ayo kowe bingung golek mundumu ya. Lah iki mbak sapa iso larang-larang mau regane piro? Ya regane kuwi 44. Terus kuwi larang iki mergo kenaikan pertanian kuwi mau. Pupuk larang kuwi mau. Pengaruhe ning ndon hasil bumi sayurane kuwi mau. No, bersih desa. Mungkin banyak kali. Kowe iki kok ngandil ta ya. Yo ngene iki karang ngene kon iki kok kudu skip wae. Ya iya. Resikone yo Resikone ngene iki. Mas, Kok mlebu kon droge. sing tolong lagi ngono sak meneh lali janjine lho. Tenan kok. Nek arep ajek iki yo ora apa-apa. Wong saiki apa pemerintah yo ngeki. Kayak apa? Contoh iki yo KIP ngono yo dhewe wis ketok wis lumayan alhamdulillah barokah panjang umur sehat. Kayak kamu mudun ngono. Lah kok iso? Ah, jenrake baru kapan ya selalu. Baru kapan kan selalu. Indonesia ini Mataram terutama Mas. Maju jot. Maju iso. Saka ngendi? Piye carane? Saka buri. Terus suruh. Iya tuh. Ngono kuwi saiki pemerintah Musuhnya kok awak diri. Ya, Bu, Mas. Tidak menepati janji yang di awal periode ngono kae ngomong kepiye, saiki kenyataane kepiye. Yo. Jadi kantor apa saiki kantor apa? Bener. Oh ya, pancen aku iki ning kene iki mahasiswa lho. Wes. Bagian dari masyarakat. Bagian dari Aku iki kudu menyampaikan aspirasi. ini mau. Jadi iki aku iki yo ning Bakong belajar. mau dengan tertib. Waduh. Sik ora merugikan wong liya. Nah, rak Apa meneh lagi iki kenal zaman digital. Teknologi iki mau. Aja ngasih kemakan. Ini musik tok. Nyapa? Emane-emane iso berangkat dari. Asline seger lho. Oh, Iya, karena aku gak mangan. iya terusan. Nah, aku wis ngerti pemerintah kali janjine lho, Mas. Yo, iki ya mana berapa? Sing nyekel kekuasaan ini berapa? Coba sing ndi angkat tangan. Oh, Mas. Apa? Lagi latihan nih kaya Hah? Kedangi rame latihan. Ayo karena dari kepoyok. Wes lah monggo kali janjine. Kene-kene sini.
kayak sih lho. Piye Mas? Da SMS Rambles. Jadi rasa digaya Baya umume ngono. SMS Rambles iku ora penak lho. Da SMS Rambles. Minggu Kapan sih, Wak? ayo coba. Medeni ngono kuwi. Nyewak sapa? Lambe iki. Melu. Arep yo apa? Nggih usung-usung. Lah ini iki apa? Pancane tak kemudi molen ngono ya. Kanggomu tak gamungan kuwi ya. Molen nek. Yo, lanjut. Janjane Sudah pasrah. Lara mendut. Oh, lah sija gitu wis teko. Oh, anjene aku ora tau melu kumpulan dagelan. Aku ora tau melu latihan. Lara di konsep dhewe. Oke, ya teman-teman. Tertawa. Bagusnya koyo ngono diranek karo mulune, pramu sik benar. Iki jane ngopo rene iki? Ana wigati apa, Mas? Iki ngopo, Mas? Cerita. Kene iki sing cekel saya ngene yo. Pikiran buku kene. Ini lagi ana padusan iki. Nek kene iki sing cekel darah iki awak dhewe. Iya. Kowe nek opo-opo cerita ro ayem. Wait, iya. Ayam Ayam kampung. karo anak. Telak. Iki opo? Nek kene iki suposito yo kudu dia matur. Sikir bapak dhuwur. Ora pasang sopan. Sopan-sopan kowe. Pasang sopan. Sopan-sopan kowe. Salah enak to. Nyok. Ayo kene sapa? Kene. Jon aku iki bolong to. Oh ning ngarepku. Yo kowe iki ngaliyo. Iki bentukmu. Jadi nek ganti apa gak sopo? Enek ngomongan dilebok. Perkara dikumpul ning Mendut. mendut. Sing bagol kodok kuwi. Tapi ngerti ora kodok iki suarane piye? Lah. Raka. Sukses. Iki sapa? Lanjut kan?
Sukses. Lah hubungannya sampean kali mendhet yo. Sangkut pawe panjenengan kan. Tresno kon ecung. Apa jenengan loro. Tresno dong. Rai ra patek. Tresno. Mbok ya tresno ki yo maca ngono lho, Mas. Aku ki nek Kulit kacange. apa? Lali. Kacange lali kulite. Kulit Berarti kan Ora. berarti pilus. Berarti pilus. Zaman Mataram ngono. Pilus. Berarti kowe iki aja golek sik mulus. Enggak dhewe kok. Nek duduk apa? Kowe iki nganggo duduk, aku ora pesen duduk. Oh, ayo kene tak iki. Ya kowe yo wuduk. Waduh. Kita sim. Kowe iki rene ya goblok mek rono. Ora iki sampe iya kok boleh ati kok ngene iki ora aneh. Yo gak tahu iki. Investasi iki, Mas. Kok investasi. Ayo. Was. Kowe iki ngerti ora? Kon, andani kon. Aku wis sejati iki yo mudeng mendut contoh. Aku ki yo wis ngerti. Wong dekane sing ngesep aku dhisik. Kowe, Yan. Aku dhisik. Sing chattingan sapa? Aku dhisik. Lah iya. Ya kowe iki ngopo? Aku terima lungsuranmu. Yo. Ning rokoke mantep. Rokoke panas. Oh, saya aku bayangin pas mulai itu. Ini kamu kapan, Cok? Saksara. Bener kontekno sik kon. Ayo rasa sesuai dengan SOP. Apa bisa? Ora paham kon. Ayo wae. Kayak ngene kok alumni apa iki jenenge teater. Padahal dari gurune iki Mas Rendi. Lah kok ndek wiwat untuk Mas Rendi mau untuk dikoreksinya lagi. Dene urip marane teater iki sapa? Ngopo? Kok ngono? Wis mati iki, Mas. Berarti mang kono-kono, mas ini mang kono. Berarti dari ini jalan nyari wangi kene. Apa karo aku kok? Iya. Aja dipisah, Jon. Kuale iki. Iki ngopo? Iki Aja Jon iki anyar Jon. SMP. Kalau SMP ngumpul. Sorry ya Mas ya. Kok tak iso. Oh iki lho Mas. Wong ki mbok yo ngaca. Oh, raimu. Nyanyi yo. Lah. Oh lho. Iya no, lek gebuk iki kowe apa dene? Bane wae. Iki ngopo?
iki sapa kok iso seneng ngomong iki maranmu ki apa endi gawanmu ki endi Dikasih menakut. mulai kaya tatapan no Disimpan. nek yo bener ban iku duwe ban iku duwe ban iku duwe ban Bani iku duwene bani serep Jon. Maksudnya? Ya kudu enek serepe. Nek kaya ngene iki, go serepan wis kempes. Ban ini kudu enek serepe. Tadi gue rasa ngarep. Kowe ning mburi wae. Ini suara. Alarm na bebe, masih Sadar diri. Sadar Kowe sopo? Sadar posisi. posisi. Sadar lari. Rai.